Ilahing. Bung, ilahing awi kena wastu purnama sidam. Awi kena wastu silat miring wang jagat karana siram tondo kawe sisaning bisana. Sono sinawung langan mula masih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tulat mring labden paradya. Winursita ngupama parang meniskara karna gya tumiyeng jaman purwa. Winsuda traing kang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkya tekap wasananing gupita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang mring kota. Purwakaning carita linarik runtuting basa, dongeng kuno ngemu surasa yen linaras saya karaos. Mula sarira angrasa wani, ruing diri, rasa rumangsa ngrumangsan lir jalma ngilo kaca. Jara wis tinakup caing carita, ala becik wis gumlar jroning pakeliran yaiku kang sejati amirsani pagelaran wayang ringgit purwa. Surya Candra Ndaru Myang Kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sariratri angit tribawana purwa ing tengahing dosina gilir gumanti tanpa kembung. Teman dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetekulan tangertu mangkar gesine rambun jawah pating grembyah. Dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga brana myang brontoya dadya bebranakan kang tanpa wicalan. Jarwo menungso tinitah priya wanita sponto-ponto anut golonganing bangsa dhewe-dhewe. Anenging negari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Hastinapura ya Liman Benawi ya Gajahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastina karna duk ing ngune ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepaeng ngeduk kunaning kono kinarya kedatung ing Dwipangga. Apantes to kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan sewu tan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjeng punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa murih lestari run temurun trah tumerah sedaya dadya regung regenging lingkungan langkung-langkung lamunta tinaliti jalma sapraja samya sampeting sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebih ing wadawinada anane amung sarwi samad jinamadan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya halambaran jiwa manungsa bangsa nunggal basa tinunggal negari. Pranayaka bauning praja racak sami kuntap kautamane limpating kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah abudi daya kuncaraning bangsa. Leluhuring Nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng sumedine manteng pangestine ingkang ginanta muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana. Saben hari tiwanci hanggung gumrenggeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung. Dadi ora harja saisining praja Ngastina. Senadyan para narakesma padha tentrem atine samya atul miyang tlaten nggih nyulah pasidan. Temah bumi cengkar dadya subur, lemah grasak dadya mawur wekasan. Pura wetu wuwuh matikel-tikel mahanani muraing sandang boga ing negari Ngastina. Labet saking reja raharjaning praja Hastina tur dasar negara ingkang gedhe obore padhang jagate. Dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasus ring manca praja. Pramila datanama wokal lamun akeh para ratu manca negari ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliru duta agung minangka tandha Sri Sutrisna. Lah sinenta wau ingkang Dasa namanira Sri Narpati Ngastina. Dasa 10 nama aran Sri Ratu. Pranyata wong agung Ngastina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadaken. Wenang jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, Kurupati, Destra Rastratmaja, Hanggendari Suta, ya Sang Tri Mamangsah. Dasar Nalendra kondhang ing rat berbudi berbandha remen anggeganjar kawula wisuda. Nanging kirang mersudi ing tata krami kadang satus tan kang nyantana den ugung kasenengane. Marma sagung pra kadang sami kaduk adigang adigung adiguna. Yen to ginunggunga lelabuhing ratu wiyaring jajan nadyan saratri tan ana pedhote. Sinegek kang murweng kawi nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguh ing sitinggil binaturata lenggah dampar entuk pinalipit kencana pinati ing Nawaretna lemek babut perang wedahan ginong ginanda wida ing Sebat kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lar bandak badak kanan kiring kongas gandaning sang nata angebeki ing pasewakan. Lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa kalayan sang nata lenggah mabukuh amarik elu muka lir konjem ing pratiwi tuhu menika warnanira Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati. Kaleres paman kalian Sang Nata kinarya warangkaning Sang Nata. Patih Harya Sengkuni mengkaraken lenggahnya. Pendhita ing saka lima peparab Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Astina munjanggani ngering praja. Madanani saguning janggan wawasi tlatah saka lima dene tetindhi ing para wadya pisowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwasentana mantri bupati nayakaning praja. Hander blabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busanane wadya tinon saking mandra kadi panjraing puspita. Horeg sowane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semana nampi rawuhnya Nalendra parang Rukmi jejuluk Prabu Manik Maninten. Nalendra ingkang maksih muda tumaruna tur dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung dara nama mukal lamun den rengkuh pinangka kadang taruna dening Sang Nata ing Astina. Ing mangke sampun kepareng lenggah jajar lan Sang Nata daya-daya den acarani dadiya mangkono pangodas paring indriya ingkang dereng kawedharing lisan. Sekar Sritenon ing pasewakan busana aneka warna om om sebak puspiteng udyana wiyang pancerah sarwa rukma renggeng manik narawata ae ana Opra prabanyo sumirat kenyaring tejo liwaran lir kilat sisiring tadit wimbuh kekondombre winggih katiuping maruta maruta ondo sabaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasiwakan tandya. Jagat mangestungkara wayah Bathara jagat nuwun wangke paman. Paman Haryo sampun ngantos ndadosaken kagiyating penggalih marmane pagenira paman manira timbali pangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pagenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Astina. Pawan kula nok-non inggih awit mundhi pangestunipun anak Prabu sedaya para narapraja miwah wadya sami setya tuhu nuhone wajib boten wonten ingkang angliwaken dawuh tansah sumengkem ing panganjenganing nata. Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwa ing boga wastra, nirsa sakit brasta weri, tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih, Paman. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Widada rumeksa prajaning sun ateges Praman Harya saged anjunjung asma kepraboning sun pakaryan ingkang mekaten lestarekno Paman. Inggih. Inggih nger ngestakaken dawuh kejawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sumungkeming pangabekti nggih. Nggih Paman. Kula tampi nanging dawah sami-sami. Nuwun mangke Bapa Pendhita Durna dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi. Kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Paman. Oh, lole lole. Blegodhog monyor-monyor inggih nger. Sakalangkung kak tedha kalingga murda sih panakraminipun anak Prabu ingkang rumentah dhateng ingkang bapa ing saka lima. Kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing wardaya kacangcanging pucahing weni mugi saged andayana rah daging kayuwananipun ingkang bapa. Lan saking awit pamujinipun anak Prabu kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja praptanipun bapa mboten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang bapa sayogi katur wonten ngarsanipun anak Prabu. Kula nok non inggih. Nggih, bapa. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun bapa penemban. Sangat kula pundi wonten mestakanipun. Mugi ndadosna jimat paripih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang putra. Samangke mugi kasekecakna anggenipun pinarak lenggah bapa penemban. Inggih, inggih, Ger. Oh, sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Prabu Manik Maninten kepara ngarsa nggonira marah ana ngersanipun Kakang sira Yayi wis ingsun rengkuh kadang taruna sirnakna rasa jiga rekewuh. Inggih, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ingkang mekaten sowanipun ingkang raya ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Yo Yai. Wis ingsun tampa karya bombong ing tas pangestu pun Kakang tampanana Yai. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka ndadosna jimat paripih. Bawa Durna. Pramila kula ngawontenake pasewakan ageng krana menika panci wonten sawening perkawis ingkang saged andadosaken peteking manah kula. Pramila kula ngatur ring rawuhipun Bawa Durna menika namung supados paring igo partikel saha nderek ngembat patang aputung ngajum kumbala kang ruwet. Inggih, Ger. Pramila kang bapa lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang ndadosaken dukitaning galih, Ger, mbok bilih saged kawedharing akathah. Sae lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun semedya nelingaken karna manglungaken jangga. Murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun anak Prabu. Hanjra ingkang puspitarum kasiliring samirana mre sekar gadung. Ngas gandanyo mawe raras ratnaning griya Om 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 Bawa peremban ingkang dadosken pepetenging manah kula katemben kemawon kula menika nampi nawala saking anak kula pun wisanggeni. Suraosipun bilih kalenggahan menika para putra Pandhawa ingkang dipun pandhegani kalian wisanggeni sami mesanggrah wonten ing Tegal Kuru Kasetra. Dene wigatosipun para putra Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina wonten pangwaosing para Pandhawa. Malah dinten mangke wisanggeni ingkang badhe sowan wonten keraton Ngastina pinangka dados duta pangawaking para putra Pandhawa. Menika bapa bebagan menika kados pundi? Monggo sampun cetha nadyan kados pundi negari Ngastina salaminipun tetep badhe kula kekahe. Sampun ngantos dipun jabel dening para Pandhawa. Nanging menika malah anak-anak Pandhawa ingkang nyuwun wangsulipun negari. Bawa Durna, kula nyuwun pangandikan saha iguh partikulipun. Oh, lole lole gondhong pleguduk malu gembol sumarante sumarante Allah Allah ger. Sejatosipun ingkang bapa saka lima inggih sampun uninga yen to para putra Pandhawa sami makon wonten ing Tegal Kuru Asetra lan sampun dipandhegani kalian wisanggeni. Nanging ngaten, negari Ngastina menika umpami badhe dipun jabel utawi badhe dipun suwun, kedahipun ingkang nyuwun inggih para Pandhawa. Nanging menika kok malah namung lare-lare anak-anak Pandhawa niku tegesipun sami lancang. Upami pandhawane ingkang badhe nyuwun wangsulipun negari mesti badhe dipun kekahi. Napa malih menika namung anak-anake Pandhawa kedah dipun kekahi, Nggih. Inggih. Tentu kemawon badhe kula kekahi. Nanging menika wisanggeni mangke ingkang badhe dados duta. Inggih Kakang Durna, bab niki ampun disepelekke lho. Wisanggeni nika ketoke mung lare alit, ning nika bocah ndunggal kewarisan tur wisanggeni iki nek wis muni krida ya medeni. Napa malih niki wisanggeni ditombani karo dulur-dulure. Pripun Kakang? Nggih. Kula ngertos nek wisanggeni niku noman sing ampuh, nanging ngaten Depate, mung kari carane nrenggalani. Lah terus ajeng pripun? Depate, jare saniki Ngastina wonten ratu anyaran sing suwita. Nggih. Niki ratu enggal sing nembe suwita malah sampun dipun rengkuh kadang taruna kalian anak Prabu Duryudana. Lah nggih. Neng kok angkuh nggih, Dik? Angkuh pripun? Angkuh sengguh sombong. Apa ya ora ngerti nek Pendhita Durna ki pendhitaning ratu, pujangganing negari. Neng kok niki wau kalih kula ya mboten soparoh, salaman wae ya ora. Sampeyan ya meneng. Meneng, meneng. Ora ora soparoh, ora salaman. Oh, ora omongan kok aku dhisik omongan. Lah prei gengsi no padake sepadane wae. Oh, cah anyaran wae wis gleleng. Wis angkuh. Nah, mula babagan iki malah ajeng kula gunake. Ajeng digunakake pripun? Pun, kula tak matur anak Prabu, ngger anak Prabu nuwun sewu. Kalenggahan menika panjenengan kagungan sumitra enggal malah sampun paduka rengkuh dados kadang taruna. Nggih, kasinggihan. Menika Yai Prabu Manik Maninten dereng dangu suwita dhateng negari Ngastina. Nanging sampun kula rengkuh dados kadang sumitra kula, dados kadang taruna. Krana Yai Prabu Manik Maninten menika kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Nanging ngantos menika pun wonten laba-labet dereng. Nggih, dereng. Nah, yen dereng dipun buktekaken, Ger, dados anak Prabu sampun ngantos gampil nampi tiyang nalika. Ingkang remen sesumbar, ingkang remen umo sesongaran nanging dereng wonten bukti nyatanipun. Pramila kedah dipun buktekaken yen cara tembunge moncer aja jangan membeli kucing dalam karung, ngaten. Kersanipun Bapak Durna kados pundi? Ger, anak Prabu Manik Maninten menika sekti mandraguna. Babagan Wisanggeni mangke dados duta dipun pasrahna dhateng Ratu Anyaran menika. Dipun sampiri tanggung jawab kedah saged ngundhuraken Wisanggeni sasedulure. Syukur bage yen malah saged numpes para Pandhawa. Menika yen saking Gupertikol kula, Ger, dipun buktekaken, Ger. Oh, kene ana cah anyaran wae kok le angkuh, le sombong, ora soparuh. Anggepe apa? Nggih, Bapak. Yai Prabu Manik Maninten. Ninggih, kula wonten dawuh Koko Prabu. Rene nyatane sliramu wis dadi sumitraku lan malah wis tak rengkuh. Wis tak rengkuh dadi kadang nata. Nanging pun Kakang durung nate njaluk gawemu. Dina iki anak-anak Pandhawa sing dipandhegani dening Wisanggeni bakal tak jaluk baline negara Ngastina. Negara mula babagan iki tak pasrahke marang Siadi. Samangka balekno Wisanggeni sak sedulur, syukur bagian malah iso numpes para Pandhawa. Oh Prabu. Inggih dawuh menika ingkang sanget kula antu-antu sampun menggalih kuatos. Kula ingkang sagah mangsulaken dhateng Wisanggeni sak sedulur sepinten bangganipun Wisanggeni. Lan kula aturi pitados dhateng kasagetan miwah kadigdayan kula. Oh, lah pancen, pancen umuk tenan bocah anyar iki. Sajae durung ngerti kondange Wisanggeni iki kepiye. Oh, Wisanggeni arep bocah ora bisa basa, nanging bocah ndukal kewarisan, cah ampuh. Oh, ketanggor tenan iki ratu iki mengko. Ora Kakang. Kok sajae Kakang Durna sengit banget. Sengit-sengit kula pancen sengit. Cahayaran we kemaki Mbah Gusi, saja arep ngesor, arep nyaingi karo Durna, arep nggusur. Oh. Lah jebul mung wedi nek kesaing to. Sampun. Sampun. Yai Prabu Manik Maninten, babagan iki ingsul perlu bukti, aja mung kandheging pangucap, nanging kudu kababaring pakarti. Yen sira Wisanggeni iki mengko sowan tak pasrahke marang sira Yai. Syukur yen iso ngrampungi, nanging yen mlenyok ora bisa ngrampungi gawe. Beda apa dadi sumitraku? Aja takon dosa, malah kepara tak tugel gulumu. Sigra-sigra yen Pramana ganca, sigra ngraketa nawang sesangga. Ong goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang. Katriku mulung mangrempak ong. Katriku mulung mangrempak ing waca gorodo gorore kiri kiri. Gorodo gorore kiri kiri kumregut magut mangajab. Ong Pauto Eco denya samimbal wacana nanging caritane bebasan nang lenggahi kanyut pinangka wardu. Kayut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nginango durung abang ida dereng manjing pertala. Kasaru geger paseban Jawi sinten to ingkang kinarya gegering Jawi. Tuh menika pisanipun Bambang wisanggeni miyak sagung para ingkang sami sumewa. Dadosaken horeking pasewakan. Kanca piyak kanca piyana dayoh minggir jaluk dalan jaluk dayan. Remu soroting yang pertonggo pati Imawan seto Ana wengi hanggan ning hatoko nam kanggo mireng wes reping sarira ing ong ong jagat mangestu ngkara wayah betur jagat. Lagi wae dadi rerasanan teko iki malah banjur sowan purunanku Wisanggeni padha kanthi Raharja nggir sowan ana ngarsane wong atuanira Wisanggeni. Iya ya Wa Prabu, pengestune Wa Prabu Duryudana slamet sowanku bektiku lan basaku katur ana ngersane Wa Prabu Duryudana. Ya tak tampa pengestune wong atuwane tumrapa marang jeneng sira nggir Wisanggeni. Ya ya tak pundi saengga jimat Wa Prabu. Oh lole lole putuku nggir bocah bagus Wisanggeni padha kanthi Raharja nggir Wisanggeni sowan ana ing negara Ngastina Wisanggeni. Ya ya mundi pengestune Eyang Durna ing Sukalima lulus Raharja sowanku ana ngarsane Wa Prabu Duryudana. Oh syukur syukur wah tambah bagus saiki Wisanggeni. Wayah Mas Wisanggeni sami manggih wilujeng to nggir pengestune simbah patih widodo sowanku. Purunanku nggir Wisanggeni ana dawuhmu apa Wa Prabu? Sowanmu semengko pengawak bujra handamar sasi banjur wigati apa nggir Wa Prabu? Aku ngakoni bocah ora bisa basa mula yen tana luput aturku lan kurang tata kramaku sing gedhe pamengkune ya wa. Ya ora dadi ngopo sirnakno kang rasa iki ringa-ringa sartane Durgama Sanggarunggi. Matur nuwun wa. Ngene ya wa. Presajan wae sowanku iki sejatine dadi dutaning para putra-putra Pandhawa supaya nak yenake layang sik nalika samana wis tak aturake ana ngersane Wa Prabu sing surasane ya kuwi nak yenake lan nagih kesaguhane Wa Prabu babagan bumi Ngastina iki. Wa rahninu sineksen jagat saisine sineksen para nalendra sak jagat malah ora mung para titah ingkang padha nyumurupi nanging dewa ing kayangan uga padha nekseni lamun ta negara Ngastina iki sejatine ingkang ndarbeni kewajiban lan ingkang duweni hak ya kuwi para pepundhen Pandhawa. Mongko nyatane nganti tekan seprene kabul kawusanane negara Ngastina iki ora cetha. Banjur keparengi Wa Prabu babagan bumi Ngastina iki piye wa? Ngastina iki bakale arep mbok ulungake apa mbok kukuwi? Yen to pancen mbok ulungake ora ketang layang mung sak lembar. Aku nyuwun minangka kanggo tandha bukti nawala Peparinge Wa Prabu Duryudana sing surasane upamane upamane ngene. Nata Ngastina Prabu Duryudana saguh lengser saka Kemrabon. Lan tumuli negara Ngastina sakwutuhe tak pasrahke marang para Pandhawa. Wis, ngono kuwi banjur pojok sisih tengen mbok tapak asmani. Tak kira kuwi wis cukup minangka tandha bukti yen negara Ngastina mbok ulungke marang para pepundhen Pandhawa. Ning kosok baline lho, Wak. Yen to Ngastina iki mbok kukuwi tegese mbok gondeli ayo. Saiki jagano kang jero, betengo kang kandel, ora perlu dadak gepok koncane para pundhenku Pandhawa. Wisanggeni sakadang kang saiki wis padha mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Ayo, arep digawe rawa apa arep digawe ringkes, digawe agal apa alus, aku manut wis. Tak wene wektu 5 menit penggalian Pak Prabu. Jojo muntap lir kinetap netra kocak ngundar andir. Ong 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 idep nyong mangala cakra kumupus padone ing ladi keret-keret kanang pojok mingis-mingis kadolan deping tri sula. Ong oh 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 iki to keterangane sing jeneng Wisanggeni. Yo, aku Wisanggeni. Kowe sapa? Tanpa ditimbal lah kok dadi sumalono maju. Ditepungake wae aku Nalendra Pararukmi dene jejulukku Prabu Manik Maninten. Oh, kowe Prabu Manik Maninten. Banjur ana wigati apa? Wisanggeni. Pecak aciya-ciya sumbarmu kaya bisa mecahke wesi gligen. Mula paripaksa sing ngadepi kowe aku Wisanggeni. Manut kondange Pandhawa kuwi ora tau pisah karo kautaman. Satriya ingkang tansah nengenake marang Berbudi bawa leksana. Nanging jebul kabar mau tinemune mung kosok balen. Jebul Pandhawa kuwi satriya ingkang deksura ngongasake kaprawiran. Buktine wae. Buktine ngrembug kaprajan lan negara wae ora nekani ana ing parepatan Pasewakan Agung negara Ngastina kene. Nanging malah mung kongkonan Wisanggeni bocah sing ora ngerti marang tata krama. Kowe lanyo-lanyo ora ngerti unggah-ungguh mula aku sing ora bisa nampa sowanmu lan aku ora bisa nampa sing dadi rembugmu Wisanggeni. Apa maneh ngrembug babakan negara Ngastina iki kudune sing rembugan kuwi mung antarane Pandhawa lan Kurawa, dudu Wisanggeni bocah wingi sore. Kowe wong liyan ndlayan ora kena melu-melu perkara iki. Kowe bali mulih Wisanggeni. Kosek to kosek. Wis rampung durung lehmu rembugan? Yo wis, piye Wisanggeni? Lah, yen wis rampung saiki tak wangsuli merga kowe iki mau jane waton omong apa omong sing nganggo waton. Manik-maninten. Yen kowe rembugan sing nganggo waton, sadurunge rembugan kuwi mbok ya dipikir luwih dhisik. Yen kowe muni ngonekke utawa kowe muni ngene iki mau, kowe mbok ya dipikir luwih dhisik. Yen kowe muni kang kaya mengkono kuwi mau kira-kira natoni atine liyan apa ora? Ngono kudu dipikir dhisik. Nanging yen kowe mung waton ngomong tegese kowe mung gugu karepmu dhewe tanpa gagas sing eneng kiwa tengenmu. Malah dilangap-dilangap sing dadi ucapmu waton bisa ngucap kowe. Kowe ngluputke para Pandhawa yen to ngrembug negara ora nekani dhewe nanging malah mung kongkonan Wisanggeni kaya aku. Bocah sing ora duwe tata krama. Lah, nek kowe durung ngerti saiki tak kandhani. Mulane saiki yen para Pandhawa yen ngrembug negara Ngastina ora rawuh dhewe, kuwi merga saben-saben para Pandhawa nekani ana ing pasewakan agung negara Ngastina, mesti malah mung padha dikrenah patine. Wis to. Kaping pira wae saben-saben Pandhawa kuwi mung arep diajab patine. Contone jaman lakon Bale Gala-Gala. Sing jare Pandhawa bakal dijak seneng-seneng, dijak andrawinan ana ing kutha Permanakati. Ning nyatane Pandhawa ya malah diloropke. Meneh nalika Siwa Werkudara mbiyen bakal njaluk balining negara Ngastina. Malah nalika samono banjur dikongkon supaya babat wana mertani. Kuwi durung lakon-lakon liyane sing saben-saben mesti Pandhawa diloropake. Nanging nyatane ala ora bakal tumawa ing becik. Nyatane wae najan Pandhawa wola-wali digawe cintrakane ora cilaka nanging malah manggih mulya. Mulane sing teka ning Ngastina saiki wis anggeni. Nek pancen Kurawa arep gawe cilakaku, ayo gawe. Gage gawenen. Yen aku arep diracun, ayo saiki wis anggeni gage racunen. Yen arep mateni, ayo saiki wis anggeni nek iso gage patenono. Ayo gage. Saiki wangsulana manik-maninten. Ayo wangsuli ora meneng wae. Senengane kok nyias karo ratu. Lho. Eyang Durna kok semune ora seneng karo ratu iki. Pancen, pancen aku ora seneng. Ora seneng karo ratu kuwi. Lah mung cah anyaran bae kok wis kemaki bagusi. Kapok nger. Lho, kok dingaren Simbah Durna saiki apik. Mongko sing wis-wis Eyang Durna kuwi wis kondang eleke. Saiki lah kok dadi apik. Lho, elek karo apik iki rak gumantung lakone ya to? Tur elek karo apik iki gumantung danane ra ngono. Wo. Pancen Pendhita Durna sajake wis gedhek antuk karo Anggir wis anggeni. Manik-maninten. Mau ngarep kowe muni yen babakan bumi Ngastina iki perkarane Pandhawa lan Kurawa. Wis anggeni ora kena melu-melu. Lah saiki aku tak takon. Coba aku tak takon. Wis anggeni iki sapa ora? Najan dikaya ngapa wis anggeni iki anak Arjuna dadi aku iki turasing Pandhawa. Sing ya melu duweni bumi Ngastina iki ning bareng kowe. Kowe iki sapa? Gage wangsulana. Nah, ora iso wangsulan wis anggeni. Genah ora iso wangsulan. Wong cah anyarane gleleng bagusi. Ayo, gage wangsulana. Kowe sapa? Kowe iki Kurawa ya dudu, Pandhawa ya dudu. Lah kok dadi lanyo-lanyo. Wis anggeni. Ora sakaken gunem sing tanpa guna. Wis saiki ngene. Nek pancen kowe arep njaluk bumi Ngastina, aku ingkang bakal nrenggalani. Mergo aku saiki dadi jagoning Kurawa. Oh, kowe saiki sing diangkat dadi jagoning Kurawa to? Terus karepmu piye? Saiki tak gawe Giri Patemboyo. Giri Patemboyo piye? Yen pancen cilik kowe bisa ngembari kasudikyane. Manik Maninten gedene kowe bisa nigas janggane Prabu Manik Maninten kelakon kowe njabel negara Ngastina wis anggeni. Oh, dadi cetane kowe ngejak gelut to? Ya, ayo. Saiki metu njaba golek papan sing jemerak teter sing dadi kadigdayanmu. Bapa Penemban Sukalima. Nuwun sewu semunipun menika wau Bapa Durna malah ngewangi dhateng Wisanggeni. Serik dhateng Manik Maninten Bapa Penemban. Nggih Kakang. Sampeyan kok kadose malah mihak Wisanggeni. Ketok nek sampeyan iku serik banget kalih Prabu Manik Maninten. Dik Patih, pripun? Sampeyan ki nek mboten ngerti mbok ya meneng mawon. Nger. Nggih, terus pundi Bapa Pendhita? Kula suwun sampun ngantos kaduk ati gejoron panampi. Sejatosipun niki wau pancen kula jarak. Jarak kados pundi? Mboten kateges kula menika badhe serik kaliyan Prabu Manik Maninten kok babar pisan mboten. Nanging pancen kula sengaja kangge jejontret supados Manik Maninten menika saged ngetingalaken kesagedan lan labuh labet dhateng anak Prabu Duryudana awit ngaten nggih. Awit mboten wonten ginanipun yen to Prabu Manik Maninten kala wau suwita dhateng negari Ngastina, nanging yen pancen menika mangke dereng wonten labuh labet utawi dereng wonten bukti nyatanipun, pramila sedaya kedah dipun nyatakaken lan dipun buktekaken. Menapa malih menika wis sanggeni lan anak-anak Pandhawa sami adreng anggenipun badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina. Pun cekap dipun pasrahaken dhateng Prabu Manik Maninten menika nggih. Oh, lah terus mangke Kurawa nyambut damel mboten? Lah nggih tetep kon nyambut gawe, kon nyambut gawe. Ketang mung ngawat-awati, ning sing baku dipasrahke Prabu Manik Maninten. Lah niku, Nger. Dados cara tembunge nabok nyilih tangan ngoten. Syukur menawi Manik Maninten saged mimpang juritipun. Ning upami mangke piyambake malah ingkang dumugine pecah, mboten dados menapa. Wong kita nggih mboten badhe kecalan. Mekaten nggih. Nggih. Prayogi mekaten, nanging mboten wonten awinipun menawi Kurawa nderek ngawat-awati paman. Paman Haryo ih wonten dawuh nggih. Mang dawuhke dhateng Kurawa supados ngawat-awati dhateng Yayi Prabu Manik Maninten bidal dhateng Tegal Kurusetra. Paman Haryo ih ngestuaken dawuh timbalanipun anak Prabu ingkang mekaten, ingkang bapa nyuwun pamit madal pasilan nggih. Nggih paman, ampun ngantos pegat ing kaprayitnan. Najan ingkang bapa ing Sukalima ugi mekaten nggih, nyuwun pamit medal badhe ngawat-awati manuki dhateng lekasipun Prabu Manik Maninten anggenipun dipun dadosaken jago wiring kuning wonten negari Ngastina menika nggih. Nggih, yen mekaten sembah kula umiring jengkar paduka Bapa Pendhita Durna. Dimas, Dimas Kartomarma, kaya wis ora ana dawuh maneh. Bodholo kang padha ngresiba jeneng ingsun Dya Kundur Hangedaton Dimas Kartomarma. Ih, mboten langkung ngestuaken dawuh timbalanipun Koko Prabu mekaten, ingkang rayun pamit nyun tambahing pangestu. Surti kang ati-ati aja ninggal duga lan prayoga. Oh, paripurna dawuhing santa angrenggani sabda Pandhita Ratu. Sabda pangucap pandhita temen ratu gedhe panguasane. Lamun ngendika sepisan dadi datan kena wolawali candrane pindha we Kresna tumaming drancang seta. Sayekti datan kena lumebek. Mangkono wis paripurna Sang Notarsa kundur hangedaton jeluk tedhak saking Mbanceti manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacara kepraboning Sang Nata. Mila ing Cinandra sesantine tansah manggih mulya.